Pop, ayo, aja ngalah, aja lunga, aja lunga. Yo. Dulu.
milih ku izin orang MC iki mergo pengen nyawer kok. Oh, iya, biasane disawer iki pengen nyawer. Aduh, kamu kok dompete kandele pul. Alah lah. Mami lihat Demi. Oh my god. Oh ya. Wes, wes Cak, gak disebar-sebar ning ngono. Oh ya, matur nuwun Cak Wali. Neng ngopo sliramu teko Yanto, Mas Wahyu, yang juga pimpinan dari Pacinipun Bopo Tri, yeah. Putra. Ayo satet, dok, ayo dok, ini dok. Suwen, MC ini. Putra Mandirilara. Ayo yang joget kesini semua, yuk. Panitia semua ngumpul, panitia. Ibu-ibu juga boleh. Pak Tri mana Pak Tri, ketua panitia. Oh,
ketelon kemune arame nyak tadi cerita Saru. Ayo kok ronge. Iki udah pipis loh, Pak. Iki nyanyi udah pipis loh. Ayo
Bebasan nangis lucira droning atiku wis kebacut lo. Hae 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 hae. Sir, ayo ayo. Sir, iki udah pipis lo pak. Sir, sir. Kok mek siji? Oh ya, sembah nuwun, Bu. Sembah nuwun. Na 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 na. Ya. Ya, ojo bali meneh. Iya, paling bawah. Yen balimu. Ojo teko. Kamu mung gawe kuciwa sakukurmu wis tak tutup lawange kangenku. Hae ya ya ya. Ibu-ibu mau nyanyi, jadi Pak. Saya ulayangku mas. Jih, Diki. Oh, miknya sama dicekel, monggo. Langsung cak-cak waktunya kali sak jam. Langsung. Gak disiapin lagu berikutnya. Langsung. Thank you.